jagat Dewa Batara. Yai Diagung pangasawenipun Yai Prabu dene semuran datanggen kula minangkani menapa ingkang dados pamundhutipun Yai Prabu. Lajeng cumadong dawuh Yai, wonten wigatos ingkang kados pundi? Lan menapa ingkang dadosken duh kita ninggalih Yai? Mbok bilih saged kawedharing kathah sae lajeng kula aturi mbabaraken ingkang raka sampun sumedya nilingaken karna manglungaken jangka murih terwaca anggen kula nampi sabdanipun Yai Prabu. Yai Prabu ing amarta. Anjra ingkang puspita rum kasiliring samirana mrih ganti personil bro salin bubuane bol Prabu bol lho bol ki sapa? Lah jenengmu ki sapa? Jenengmu Prabu Baladara to, diundang bol kok nesu. Ya nek rak ngono kuwi jenenge jangkar karo ratu, ninggal tata krama ora ngajeni. Lho, sampean ya ora ngajeni kok. Sampean ya ora ngajeni karo aku nuwun sewu. Pancen sampean ratu ning ratu rak nek apa jenenge rak ning Mandura. Ha to lemu dadi ratu. Nek teng mriki padha-padha daya, padha-padha oleh wedang segelas kowe kok kemake. Ilang awi kena mastu penama sidam awi kena mastu silat mringwang jagat karana siran tondo kawe sisaning pisana sono sinaulang wilopo restu masil stantun lampahing Buddha sinantur tutur katelo tulo-tulat mring Raden Waradya winursita umpama paramene skara karena giya tumiyeng jaman purwa Winusuda trengkang dinama-dama pinardi tameng lalata mangya tekap wasananing Gupita tanpun renggeng pralambang matumpa-tumpa warma panggung sang murweng kata purwakaning carita linarik rututing basa dongeng kuna musrasa linaras saya karaos mula sari rohang rasa ani ruing diri rasa rumangsan lir jalma ngilu kaca jarweh Gusti aku cahing carita lo becik wis gumelar jroning pakliran ya kang sejati hampir sani pagelaran ringgit purwa Surya Candra Darum yang Kartika kinurba kudrat ingkang kawasa sari ratri angetri bawana pura ing tenging dosina gilir gumanti tanpa kembuh teman dadi petanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad daruku lantang artu mangkar kowe sinirambuh Jawa pating krembyah dadi padhang ing kutu-kutu alang atoga Purana miyang Brontoya dadi branaan kang tanpa wicalan jalu manungsa tinitah priya wanita sponto-ponto anut golonganing bangsa dewi-dewi Gara-gara pundhita ingkang kawedita Purwa eka marang sawiji adili nuwih dasa 10 Purwa marang wiwitan. Senadyan kathah titahing dawa ingkang sinunggahing Pratiwi kinasunganing akasa kinapiting samudra. Raja sami anggana raras nanging datan kadya ingkang genuping dalu samangke. Yakti ingkang sinebat gumlaring negari Ngamarta ya negari Indra Prasta ya ing Batana Kawarsa ya ing Cintakapura kapantes to kinarya kandha saratri mangke awit ngupaya negari 100 tanantuk kalih negari 1000 tan jangkep sadosa dagar negari ingkang panjang punjung pasir wukir loh jinawi Gemah ripah loja kerta tata turaharja tur dasar para kawulane
sadaya samya sayek saeka kapti akarya luhuring nusa bangsa lan negari tu negaring Indrapasta kena winasta negara ingkang gedhe obore padang jagate dhuwur kukuse jero tancepe adoh marang kuncarane mula datanama mokal lamun nganguwung tejane ngambar arum kuntaping nagri lah Senentawa ingkang jumeneng nata ambek bau denda Anyakawati. Yakti aja juluk Maha Prabu Puntadewa, ya Prabu Yudhistira, ya Prabu Darmakusuma. Darmawangsa ya Sang Dwija Kangka, ya Sang Ajatasatru. Nalika ingkang berbudi pawalaksana tur ambek angayomi dharma, angayomi agami suci. Angayomi para kawula kang sami angreksa raharjaning negari. Tuwin angayomi dhateng haing sapadha-padha. Anggung hangosi dhateng asanes. Jumeneng ing Sang Natanyata saking setya bektinipun para kadang Pandhawa ingkang ngembat ing ring praja. Kapungkel semanten kawibawaning praja awit lamun to ginunggung nadyan saratri tanana pedhote. Nuju risa juga Sang Nata kepareng miyos tinanggil mungguing sitinggil pinaturata. Kadhep dening para kadang ngaglah yayah prayit mengkewuh. Tuhu menika pisanipun satriyaning Jodipati kekasih Raden Werkudara. Dening kang lenggah mabukuh amarga muga lirkon Jembantala. Tuhu menika pisanipun Sang Pamadya satriyaning Madukara. Kekasih Raden Arjuna, ya Raden Janaka, ya Raden Permadi. Dadan kantun piswanipun satriya kembar kemanikan nggih Raden Nakula saha Raden Sedewa. Dereng kang pinangka tetinding para wadya. Kasambet piswanipun para mantri, bupati, nayakaning praja. Amber blabar panyaya samudra datanpa tepi. Maneka busananing para wadya tinon kadipanjraing puspita. Nalika semanten kagiat kadara wekasan nampi rawuhnya ingkang raka nata Mandura Prabu Baladewa, ya Prabu Balarama. Kepareng lenggah jajar lan Sang Nata pramila daya-daya den acarani dadi mangkono pangodas maraning ndri ingkang dereng kawedaring lisan. Critinon ning wase bakan busana maneka arna sebab puspiteng udana yang pancerah sarwara ranggeng maneh Narawata
ana Obro prabanyo kang mirat kenyaring deca liwaran liroki lat sisiring dadit Wimbo kekondong pre ingin katiuping samirono Pondro Sabaran mangambar kungas ngepeki madyaning pasyakan tandya Duh, Iwang Murbingrat mugi ambabarna pepajar. Duh, jimat pepunden kula ing madya padha prapteng delahan. Koko Prabu ing Mandura. Dereng dangu rawuh paduka sasampunipun lenggah kanthi prayogi. Kepareng paduka ngaturaken pambagya panakrami tuwin sumengkeming pabekti kula mugi kunjuk wonten sandhap pepadanipun jeng Koko Prabu ing Mandura. Koko Prabu jagat dewa Bathara. Yai, sakalangkung kecadhong kanthi asta kekalih kawontenaken wonten ing pranaja kacancanging puncak ing weni. Paring pambagyanipun Yai Prabu ingkang rumentah dhateng Rakanto Mandura. Lan inggih pamujinipun Yai Punta kasambuh pengayomaning Hyang Agung Lulus Raharja praptanipun ingkang raka boten manggih alangan setunggal menapa. Kejawi saking menika astutinipun ingkang raka sayogi katur wonten ngersane Yai Samyaji. Gurawalaning penampi kula paring pangestawanipun Koko Prabu sangit kula pundi saengga jimat paripih samangke mugi kaskecakno anggen pinarak lenggah Koko Prabu. Yai nggih. Sampun boten kirang prayogi. Wah. Baladewa kakangku. Sarawuhmu aku ngaturake basaku lan bektiku katur ngersane Baladewa kakangku. Kadhawuhipun Kakang Yai Werkudara ngaturake pangabekti banget dak tampa karya bombong penggalihipun Kakang. Pastunipun Kakang wae tumrapa marang Si Adi Werkudara. Yo. Tak pundi dadi jimat. Nadyan kula semanten ugi Koko Prabu ing Mandura. Rawuh paduka keparengipun Arjuna ngaturaken sumengkeming pangabekti. Kadhawuhipun Kakang Dimas Jaraka banget dak tampa andayana teguh kayuwananing pun Kakang. Astutinipun Kakang wae gage tampanana Yai. Nuwun kapundi wonten ing mestaka mugi ndadosna jimat paripih.
Nadyan ingkang rai kembar rawuh paduka Koko Prabu ing Mandura ngaturaken pabekti Koko Prabu, ngaturaken pabekti Koko Prabu. Yai kembar wis tak tampa ndadekke gumbiraning manah. Duh Koko Prabu jimat pepunden kula. Bingaing manah persasat kadidene kejugrukan wukir sari klebaning samudra madu. Inggih awit rawuhipun jeng Koko Prabu. Krana anggen kula ngrantu rawuhipun Koko Prabu pindha ngentosi kumambanging Sila Kresna sileming baeta gabus. Awit nalika Koko Prabu dereng rawuh raos sing manah kula peteng dedet leliwengan pindha bangun kasaputing lebu. Nanging sasampunipun Koko Prabu rawuh minangkani menapa ingkang dados panyuwun kula. Biar padang trawangan raos sing manah kula pepindhanipun kadidene lumampahing wanci panglong kepapak obor 1000. Krana saking pandugi kula inggih namung Koko Prabu ingkang saged minangka dados pepajar pepetenging manah kula. Ingkang mekaten Koko Prabu saestu diagung paksaminipun bilih rawuhipun Koko Prabu ing Mandura sanget kula pondhongi mangersa Koko Prabu ing Mandura jagat dewa Batara. Yai diagung pangasaminipun Yai Prabu dene semuran ndat anggen kula minangkani menapa ingkang dados pamundhutipun Yai Prabu. Lajeng cumadung dawuh Yai wonten wigatos ingkang kados pundi? Lan menapa ingkang dadosken duh kita ninggalih Yai mbok bilih saged kawedharing kathah. Soai lajeng kula aturi mbabaraken ingkang raka sampun sumedya nilingaken karna manglungaken jangka murih terwaca anggen kula nampi sabdanipun Yai Prabu. Yai Prabu ing Amarta. Anjra ingkang puspita rum kasiliring samirana mrih Sekar kadung ngas kandanyo maweh raras retnaning giya Koko Prabu ingkang dadosaken pepetenging manah kula persasat suduk gunting tatu kalih sepisan sampun sawetawis trimadya candra etang kalenggahan menika negari Ngamarta kados dene nampi welahipun Jawata. Awit kawontenanipun negari Ngamarta kalenggahan menika persasat remeng remu sorotipun kados layu Koko Prabu. Negari Ngamarta ingkang rumiyin tentrem samenika malah dados tintrim. Ngamarta ingkang kondang nanging samenika malah kebak ing reh prihatin lan penandang. Kejawi ketaman pagebluk mayangkara nanging ugi kathah prahara ingkang nuwuhaken mapinten-pinten bebanten inggih kurban bondo donya inggih nyawa. Satemah para kawula pating jerit reyungan. Menika ingkang sepisan ingkang kaping kalih wonten lampahan kados mekaten Koko Prabu ing Ndarawati
inggih Koko Prabu Sri Bathara Kresna ingkang pinangka dados pengesuhipun utawi kusiripun para kadang Pandhawa malah sampun sawetawis wanci boten rawuh ing negari Ngamarta. Semanten ugi Kakang Semar Badranaya ingkang ugi pinangka dados pamomong para kadang Pandhawa sampun sawetawis wedal ugi boten seba caos Koko Prabu. Inggih perkawis menika ingkang sanget dadosaken jibeg-bebeg ing manah kula. Pramila Koko Prabu rening sawetawis wanci Koko Prabu Sri Bathara Kresna dereng kepareng rawuh saking panginten kula inggih namung paduka Koko Prabu Mandura ingkang kula anggep pinangka dados wakilipun Koko Prabu Kresna. Ingkang mekaten kepareng paring sabda tama mrih dados pajaring lelampahan menika Koko Prabu ing Mandura. Jagat mangestu wayah Brara jagat. Sabdanipun Nyai Prabu sampun kula tampi kanthi terwaca. Nanging Nyai tumrap kula menika malah kepasan yudha katujuh inu tegesipun kaleresan. Menapa daruranipun mekaten Koko Prabu? Inggih. Krana Nyai Prabu Punta kala wau ngendika bilih sampun sawetawis wanci Nyai Prabu Kresna malah dereng rawuh wonten negari Ngamarta. Lah sejatosipun prapanipun ingkang Raka ing Mandura menika malah ugi badhe wewarta dhateng paduka Yai. Badhe paring kabar babagan menapa Koko Prabu? Lho. Menapa Nyai Prabu dereng pirsa? Rikalenggan menika Nyai Kresna sawetawis wonten pundi? Inggih dereng Koko Prabu. Lah menika kula caosi prisa Kyai. Bilih sampun sawetawis wanci, Kyai Kresna samenika malah mapan utawi lenggah wonten Karang Kadempel. Pramila boten nama mukal menawi Kyai Kresna dereng saged rawuh wonten negari Ngamarta. Kalebet Kakang Semar inggih boten seba caos. Krana inggih nembe kedayowan Kyai Kresna niku lan mbok menawi Kyai Kresna wonten Karang Kadempel menika namung badhe nyengkuyung dhateng gegayoanipun Semar. Satemah Kyai Kresna klepian lan lirwa dhateng jejibahanipun minangka dados pengayoman lan kusiripun putra para kadang Pandhawa. Menika Kyai. Lah menapa Kyai Punta dereng prisa utawi boten dipun tarosi bab gegayoanipun Kakang Semar? Inggih dereng Koko Prabu. Kakang Semar gadah gegayuhan menapa? Wah lah dalah Yai. Kakang Semar ing rikalenggan menika gadah gegayuhan badhe bangun kayangan. Pramila lajeng dipun sengkuyung kalian Kresna menika. Wah, Baladewa kakangku. Kepareng aku sumlatur ya. Dimas Werkudara napa? Aku tak takon. Semar kok bakal bangun kayangan kuwi sing mbok karepke kepiye? Lah ya kuwi. Pun Kakang dhewe ya gumun. Nganti tekan saiki isih tuwuh tandha pitakonan, Semar kok malah bangun kayangan ki mengko karep sing kepiye? Umpama to bangun kayangan banjur kayangan ngendi sing bakal dibangun? Merga kayangan kuwi werna-werna. Moko kayangan kuwi papane para dewa, tur manggone ya ora ana ning Marcapada. Umpamane Semar bakal bangun kayangan yen manut wawasane Baladewa kakangku, wah kuwi bener apa salah? Loh, perkat pakardine Semar kuwi mau genah yen to luput. Kok Baladewa kakangku iso ngluputke? Dasare apa? Werkudara. Nggih. Pun Kakang wis ngendika ing ngarep yen to kayangan kuwi papane para dewa. Tur ya wis duwe jeneng dhewe-dhewe umpamane. Kayangan Suralaya, ya kayangan Jonggreng Saloka, kayangan Kaendran, kayangan Nguntara Segara, kayangan Suduk Pangudal-udal lan sak panunggalane. Mula yen Semar bakal bangun kayangan kuwi tak anggap luput gedhe. Lupute nggon ngendi? Lupute merga Semar wani nyahak wewenange ratu-ratune para dewa ing kayangan. Ya kowe pukulun Bathara Guru. Dadi umpama bangun kudune sing menang bangun ya pukulun Bathara Guru. Ning
nek tumrap aku perkara iki ditelusur luwih dhisik aja grusah-grusu mundhak ke seluruh dalan buntu lan aja nganti awake dhewe malah dadi glora-kleru karo Semar. Ya nek sing dikarepke Semar bakal bangun kayangan kuwi kaya sing dikarepke Baladewa kakangku. Lah nek dudu kepiye? Mula perkara iki awake dhewe kudu pratitis. Lan yen pancen ancas lan gegayuhane Semar kuwi tumuju marang kautaman kang migunani kanggo bebrayan agung. Wah, awake dhewe kudu sabiyantu lho. Lah kok malah arep dibantu kuwi kepiye to? Semar bakal bangun kayangan kuwi genah yen luput. Lah kok malah arep tok bantu kuwi kepiye? Durung karuan luput. Wong kuwi aja gampang nibake Cubriya, kudu ditelusur, ditaliti dhisik. Nek pancen Semar ancase becik kudu dibantu sak utuhe. Ya wis sakarepmu, sakarepmu. Mengko dibuktekke wae, mengko dibuktekke. Yai. Yai Punta, Koko Prabu kados pundi? Sampun. Babakan Semar badhe mbangun kayangan mangke dipun rembak malih. Lah samenika ngrembak babakan negari Ngamarta. Ingkang kados kenging molak utawi nandhang pagebluk. Inggih cumadung dawuh kados pundi Koko Prabu? Yai. Kula menika kadang sepuh. Dasaripun kula inggih pun tuwa, wong tuwa menika kedah saged kangge gondelan. Ampun ngantos mrucut saking tembung tutur, uwur lan sembur. Pramila senajan kucem-kucem dipun raopi, mrica kecut sauni-unine kula badhe matur. Mbok menawi dados rana amberat pagebluk ingkang nimbrung ing negari Ngamarta, Yai, Yai Punta. Inggih Koko Prabu. Keparenga paring dawuh, Yai. Wontenipun ruhara prahara kang lan kawontenan ingkang kebak kengken prihatin ingkang tumempu ing negari Ngamarta menika yen saking wawasan kula menika sejatosipun mujudaken pepenget utawi pepeling saking Gusti ingkang nyipta jagat ngemutaken dhateng para warga ing Ngamarta utaminipun para Pandhawa supados purun awas diri lan dandani dhateng pakardi. Nuwun sewu Yai, nuwun sewu. Kula mangertos bilih warga agung negari Ngamarta menika kebangetan anggenipun dewa-dewaaken dhateng pusaka inggih menika Kyai Jimat Jamus Kalimasada payung tunggul naga lan tumbak Karawelang menika kesangeten nggone mundi-mundi nganti padha lali dhateng Panembah Jati ngiwakake nggone bekti marang Gusti merga padha nyembah kalian wujudipun pusaka ingkang dipun aji-aji kalian tiyang Ngamarta. Nyuwun pangapunten menika klentu klip lepat Yai lepat. Lan dosa ingkang boten saged pikantuk pangapura saking Gusti menika menawi ngantos mlengos saking Panembah Jati lajeng nyembah kalian bangsane pusaka, bangsane kayu, watu menika dosa ageng. Lah pramila saking wawasan kula kangge nyirep reretu ingkang nimbrung ing negari Ngamarta prayoginipun Jimat Kalimasada lan pusaka sanesipun menika kedah dipun singkiraken menawi perlu dipun lebur utawi dipun larung kemawon Yai. Wah boleh Baladewa kakangku. Piye aku sumlatur meneh wis cetha lamun Jimat Jamus Kalimasada kuwi paugraning praja dasaring negara lan pepageming bangsa. Yen nganti mengko para kawula didoke saka Kalimasada apa ora banjur ngrusak marang rasa panunggal lan bubrake rasa kamanungsan. Kuwi Baladewa kakangku. Lah sing kleru ya mapan ana kene iki Werkudara. Gusti Pangeran kira ya wis paring wujuding wedha suci ingkang pinangka tuntunaning kajiwan jupuk lawan agama kang rinasuk. Yen pancen Pangeran wis paring pranatan lumantar wedha suci, kena ngapa kok menungso gawe tatanan dhewe lumantar wujuding Jamus Kalimasada. Menungso kuwi ora perlu gawe aturan. Krana pernatan sing wis digawe Gusti, menungso kari nindakake perintah ngedoi marang cegah.
Koko Prabu Mandura. Keparenga kula sumela atur. Ya, Arjuna kepiye? Warga agung negari Ngamarta menika boten namung dumados saking setunggal agama, nanging pinten-pinten kapitayan menawi namung ginakaken setunggal paugraning agami lan wedha suci tartemtu niki badhe nuwuhaken daredah lan nuwuhaken bab-bab ingkang boten prayogi lan boten sami ngurmati dhateng bedaning agami kula wau Koko Prabu. Lah yen dibedake ngono kuwi mula ayo dipadhake pramila Yai Punta. Menawi pancen Pandhawa kepengin pedhot ingkang nglimputi negari Ngamarta menika enggal sumilak. Srananipun pusaka Jamus kalih Masada, payung tunggul naga lan tumbak krawalang kedah dipun lebur, dipun larung monggo wangsul dhateng Panembah Jati lan tuntunaning wedha suci. Menika tentu badhe manggih tentrem lan boten badhe eneng-enengan, boten badhe sikut-sikutan kados mekaten mriku. Yai Prabu, sigra-sigra yen pramana kanca, sigra ngraketa nawang sesangka. Goyang lenggahing Sri Nalendra ambek marosing sang katri gumulung mangrempak katri gumulung mangrempahing waja Garuda goloreh kakiri-kiri Garuda goloreh kakiri-kiri kumregut makut mangajab. Oh wau to kadang-kadang pengantikanipun ingkang Rakanata Mandura Prabu Baladewa satemah karya legek jroning wardaya Sang Prabu Puntadewa. Nanging caritaning mriku anglenggahi kanyut pinangka wardu kanyut wong angganten wardu wong akecoh nginangu durung abang ida dereng mancing pertala kasaru geger Paseban Jawi. Tu menika pisanipun utusan saking Karangka Dempel. Punakawan Petruk Kantong Bolong saha punakawan Bagong Miyak sagung para ingkang sumewa dadosaken horek ing pasewakan. Kanca, ana dayuh. Ana dayuh apa? Ana. Walah lagi ngrungokke aku. Ana dayuh. Ayo minggir. Ya ana dayuh, jaluk dalan.
Sinongwati jagat kinari Mbak lumembak ombak ing samudra Bali lumut hambak kanggeng awito denceng-dencengan nganti gawe oreken pasewaken jebul iki suwane Petruk padha kanthi raharja biswanira Petruk kanthong bolong nduk amit pasang kali mantap iki nembung ladoni depaning tawang-tawang inggih awit mundi pangestunipun sesembahan kula Sinuwun Prabu Punta lulus raharja swan kula mboten manggih alangan setunggal menapa sembah pabekti kula mugi kunjuk sinuwun ya Petruk wis ingsun tampa akarya bombong ing tias pangestuning sun wae tampanana inggih sangget anggen kula mundi dadosa jimat aku kok ora dibageke ya Truk ya metu wae Kang kowe iki bak-baki ya nah aku nek ning kene iki wae Truk ya ning kono kuwi wae anteng wah Petruk slamet tekamu inggih pangestunipun Ndara Werkudara wilujeng sowan kula bakti kula katur nggih Gus ya tak tampa Petruk esmusu mengko pengawak Bajra banjur ana wigati apa tumuli matura apa pancen sira diutus dening Kakang Semar inggih kepareng matur mbok bilih wonten lepat atur kula mangke nyuwun gunging pangaksami sinuwun ya ora dadi apa Petruk nggih matur nuwun waleh-waleh menapa sinuwun waleh-waleh menapa sowan kula menika jane dipun ngangken kalian Bapak Semar Bapak lumantar kula saestu nyuwun pangapunten yen pinten-pinten piswanan niki mboten sebo caos teng negari Ngamarta merga Bapak niku jane sakniki nembe ngempalaken para kawula ing Karang Kadempel sumrambah dhateng para warga ing Ngamarta krana Bapak sakmenika kepengin badhe mbangun kayangan lah niku mongko sampun cetha bilih ingkang ngayomi para kawula Ngamarta menika Paduka Sinuwun Prabu Puntadewa. Lah kalenggahan menika Paduka Sinuwun Punta sakadang Pandhawa katuran supados rawuh wonten ing Karang Kadempel nanging Sinuwun Punta anggenipun rawuh supados ngasta kagungan dalem jimat Kalimasada pamrihipun menapa? Supados para kawula niku enget dhateng dasaring praja eling kalian paugraning negara sabab Kalimasada ingkang kaperang dados gangsal inggih menika setunggal bab panembah nomor kalih menika apa ya Kusik bab rasa kamanungsan nggih napa mboten ya Petruk ingkang nomor 3 menika aduh lek ku maca ning omahmu apa ya manunggaling bangsa iki menapa mboten iya Petruk nomor 4 utawi nomor 5 menika waduh apa ya kawicaksanan lajeng ingkang nomor gangsal menika inggih Adilwarata lah menika kersanipun Bapak Semar mboten namung diapalke ning bener-bener dihayati lan diamalaken mungguing bebrayan gung sinuwun lan menapa to sebabipun negari Ngamarta menika kok ketaman tintrem lan prihatin ketaman prahara kathah kawula ingkang boten rukun
Niku merga pun lali kalih jati diri bangsa ingkang nami jimat kalih Masada. Pramila mawantu-wantu panyuwun kula, para pepundhen kula Pandhawa katuran ninggal rawuh ingkang kadempel kanthi mundi jimat kalih Masada supados para kawula menika ayem tentrem jenjem krana yen para penggede utawi wakil rakyat kersa rawuh teng isor niku wong cilik niku padha marem estu niku makaten atur kula wonten lepat nyuwun pangapunten wasana mugi dadosa penggalian lan kula nyadong dawuh pangendikanipun sinuwun Prabu Puntadewa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yo Petruk nanging sing gedhe pangapuramu mestine sira wis uninga kalamun kalanggan iki Pasyawakan Agung Kerawan Koko Prabu ing Mandura. Moko katemben wae ngrembug babakan retu ingkang nempuh ing negara Ngamarta lan manut dawuh pangendikane Koko Prabu Baladewa. Ngamarta bisa sirep saka pageblug lamun para Pandhawa lan kawula Ngamarta gelem nyingkirake pusaka ya kuwi jimat Kalimasada tumbak Karawalang lan payung tunggul naga. Lamun pusaka katelu kuwi disingkirake bakal manggih ayem tentrem Petruk. Pusaka 3 disingkiraken. Lho, disingkiraken pripun? Disirnake. Mboten digadhekke mawon. Menawi digadhekke kula diparingi separo. Ora Petruk. Lho tegese berarti dibuang, dicali, dilebur, dilarung ngaten. Ya mengkono kuwi Petruk. Sing ngendika ngoten niku sinten? Koko Prabu Baladewa. Jane lek ngendika ngoten niku duwe pikiran mboten to? Nuwun sewu lan nyuwun pangapunten mboten kok ateges jenenge wong niku bekti utawi nyembah dhateng pusaka niku mboten. Nanging menika ngurmati dhateng para leluhur kina. Para pahlawan ingkang sampun yasa wujudipun pusaka ingkang endahipun kados makaten lha kok gledhek petele kok mung ngarep dibuang niku nalare pripun jane niku. Gek le mikir iki kepiye ngono lho. Mongko Pandhawa niku riyen le golek ya rekoso lho. Niki punapa tandha sejarah lho niki. Mongko wong iki yen lali sejarah niku sami mawon kalih lali sumber. Mongko yen lali kalih sumber bakal ketiwasan. Mula jas merah. Jangan sekali-sekali melupakan sejarah. Jas merah Petruk. Nggih, jas merah. Menawi jas kuning menika benten melih kunan. Ngaten. Nganggo wedha suci Petruk. Mongko Ngamarta niku kapitayane beda-beda. Yen namung ngangge wedha suci siji kira-kira trep napa mboten? Pripun? Mila bab menika kedadipun penggalih. Mangke nek jimat Kalimasada lan pusaka sanesipun badhe paduka caosaken dhateng Sinuwun Mandura. Ya yen niki Ratu Mandura asli. Niki nek gadungan pripun nek palsu? Pripun ora? Soale nek jaman sakniki niku sulap niku kathah. Wong sakniki nek mobil penyok niku diketok magic. Pun saged kathah magic lho sakniki. Magic kuwi apa Petruk? Magic niku sulapan utawi atraksi. Saniki enten lho teng online ngaten niku sing jual topeng wujud manusia. Niku bahaya niku. Niku jenenge magic. Iya Petruk. Mengke kurang bejane malah Kalimasada terus didol digadhekke kepiye jal? Pripun? Mongko riyen pun ate digadhekke to. Petruk ora ngawur, mboten guyon sithik wae kok. Kau nek kejem-kejem kuwi. Niki lho anteng sing jak guyon wae anteng kok. Jenengan omong wae. Masake mas. Kau ngono wae. Merga ngerti nek kringkiane Pandhawa niku mapaning jimat Kalimasada niku. Ngati-ati ngatos-atos waton Prabu Puntaweswara ngastu Kalimasada Ngamarta gari ngrubuhke napa mboten bebayani niki mengke. Mila wonten tetembungan sedumuk bathuk senyari bumi
Gandeng Jemat Kalimasada menika paugraning negari. Mulane ana wong sing arep nyirnake lah mbok dewa mudhun to wis. Lah mbok Ratu Mandura sisan nek wani garusiku nek wani arep nyirnake Kalimasada rawe-rawe rantas malang-malang putung tetep ajeng kula tabrak. Kula wonten dawuh saking jagat parusmane jajalan iblis lanat. Aku wis graito Pasawakan Agung sing wibawa kaya ngene. Janji ketekan dagelan elek kaya ngene iki. Nggih nyuwun ngapunten nggih. Ngadeg. Bakale mesti bubrah kabeh burahe. Gunawan Petruk. Kowe nek ora ngerti tak kandhani yo. Yen para kawula ngamarta padha nyembah marang Jemat Kalimasada kuwi dadi dosa. Dosa sing ora oleh pangapura. Mangke riyin nuwun sewu. Sing nyembah kalih Kalimasada niku sinten? Sing nyembah niku sinten? Panjenengan mesti nganggep yen to wong ngamarta niku do musyrik, ngaten to? Nuwun sewu lho, nuwun sewu. Musyrik niku werdine napa? Jenengan prisa napa mboten? Musyrik niku mboten terletak dari perilaku dan bendanya. Tapi terletak pada pikiran orang itu sendiri. Tegese musyrik lan boten niku sing iso ngarani ya sing nglakoni. Wong liya nyawang boten saged biji. Ning nyatane kabeh wong do ngaji-aji Kalimasada. Nyatane kaya ngono kuwi, anane ngaji-aji niku merga paugraning negara. Aku tetep sabar lho niki. Kula tetep sabar lho niki. Yasane para leluhur lan para pahlawan. Lah kowe bapakmu Petruk Semar gone ngreka-reka nglumpukke wong pirang-pirang bakal darbe sedya bangun kayangan kuwi karepe piye? Karepe kepiye? Apa Semar ki ora noleh karo githoke ing atase wong kere batur dibal 17 kok arep bangun kayangan kuwi padha karo cebol gayuh. Ah lali to. Anu pro sinuwun atus-atus lho niki mengke nek gadungan barang mengke nek palsu nek magic iki kados nganu kedah taliti surtiti ngati-ati duga prayoga digawa ampun aja kaya bocah cilik kowe omongan apa kowe mboten kuwi Semar ki mung wong kere tak andani Semar ki wong kere wae dipangan angel parandene arep bangun kayangan ki Semar kuwi duwe pikiran apa ora ganti personil bro salin bubuane bol Prabu bol lho bol ki sapa lah jenengmu ki sapa jenengmu Prabu Balada to diundang bol kok nesu ya nek rak ngono kuwi jenenge jangkar karo ratu ninggal tata krama ora ngajeni lho sampean ya ora ngajeni kok sampean ya ora ngajeni karo aku nuwun sewu pancen sampean ratu ning ratu rak nek apa jenenge rak ning Mandura ha to olehmu dadi ratu nek teng mriki padha-padha daya padha-padha oleh wedang segelas kowe kok kemaki lho sampean wis wani ngeleleh Bapak Semar ki mung wong kere wong mung batur gedibal 17 lho perkara sampean ngeleleh aku ki ora apa ngeleleh Petruk karo Bagong ki ora masalah monggo ning nek wis wani ngeleleh Bapak Bagong sing ora trima Petruk barang jane ora trima ning ora wani arep dikepiye wae senadyan Semar ki wujude elok ning bapak ki sing wis ngukir jiwa ragaku mula wajib tak ajaji ning nyatane bapakmu kuwi mung batur wong ora noleh karo githoke lho sampean ki ya ora noleh karo githoke kok lho ngono aku ki ratu ratu napa nek mbiyen ora tak coblos ya ora dadi ratu kowe kok
Ngarep dicoblos kowe kok bingunge. Malah mlayu-mlayu. Omongan apa, Gong? Ora, Ding. Ketrucut ya aku. Kelingan apa mboten sakniki? Jaman sampean ajeng nyalonke mbiyen ngoyak-oyak aku lek ku ndelik ning ngisor meja barang digoleki, diwalik mejane. Lek ku ndelik ning tengah alas gawe kontrakan dhewe. Lek ku bangun dirubuhke. Sesuk coblosen aku, Gong, ngono kuwi. Kaya ngono kuwi, Wis cekak gak apa rasa kakean grom sing tanpa guna. Ora patut ing atas sing ana ing Pasewakan Agung kok nganti darta kaya ngene. Lan persajan anane Semar arep bangun kayangan iki. Aku sing ora trima. Semar ki mung derajat apa mung arep bangun kayangan. Mula nek Petro ora trima Semar tak elek. Saiki nganggo cara sing merwira. Lho, lah kersane pripun kersane? Ayo, matu njaba, golek papan sing jumat. Oh, lah ngejagrut ayo, tak ladeni bol. Matu njaba. Ya, matu njaba. Matu njaba. Harus mani jajalan kan bawane iblis larat. Udara kanane kok dadi kaya mangkin niku Prabu Baladewa lan Petruk malah padha sulaya rembug. Piye Werkudara? Wah, wis ben Baladewa kakangku ya duwe adeg-adeg dhewe. Pancen aku ya wis supriya karo Baladewa kakangku. Kok lagak lakon lan lagiane beda kelawan padatan. Nanging aku ya percaya Petruk gawe wis gerang. Mestine iso ngrampungi perkara iki. Ya banjur bab ngene Kakang Semar bakal mbangun kayangan dibantu. Wah, disenguyung sawutuhe. Ngelingono Semar ki momong para Pandhawa kuwi bebasan wiwit kuncung nganti gelung. Wis nganti ora bisa diitung lelabuhane Semar. Mula Pandhawa wajib mbantu nek perlu Werkudara saguh dadi tombok. Nadyan Arjuna inggih makaten Prabu sagah mbiyantu dhateng sedaya bot kerepotanipun Kakang Semar. Senadyan ingkang rai kembar ugi sagah bantu Prabu, ingkang rai kembar ugi sagah bantu Prabu. Ya Yayi kang mengkono sumengko. Yen kahanane Ngamarta wis sayem tumuli tedhak ing Karang Kadempel Yayi. Nanging saiki si adi wae supaya metu njaba awat-awatana Petruk lan Bagong. Lan Koko Prabu ing Mandura ingkang wigati para kawula kang ora ngerti marang pojok lereting lelakon aja nganti kasempyok Yayi. Ya aku njaluk pamit. Kula inggih nyuwun pamit Koko Prabu, nyuwun pangestu Yayi. Surtiti ngati-ati lan aja nganti cidra ing ubaya ya Yayi.
dayaning watak nista ambek candala. Lan sing baku malih, kula badhe ngelingaken para warga bab paugraning negara Ngamarta inggih menika jimat Kalimasada. Supaya ampun mung cukup diapal tok ning nggih diayati lan diamalke. Ngoten sinuwun. Iki maksudmu jagat madya linuwih ya Kakang. Mulane Kresna banjur prapta ning Karang Kadempel iki merga kaya ana bab ingkang nyurung, ingkang yen aku kudu manunggal kelawan Kakang Semar. Nyatane wae Kakang Semar darbe gegayuhan ingkang utama. Mula Kresna mesti bakal sabiyantu lan nyengkuyung Kakang. Inggih, inggih. Matur nuwun pun manglenggaske coriyen. Kula tak dangu Petruk mergi nalika semanten Petruk kula kengken supados sowane Ngamarta. Ya Kakang Semar. Petruk nalika mau kowe tak kongkon supaya sowane Ngamarta piye kabul kawusanane. Nggih. Matur kakekne Semar lepat nyuwun pangapunten. Kula pun suwan sinuwun punta ngaturi supados sinuwun punta Ndara Pandhawa sami rawuh wonten Karang Kadempel lan sinuwun punta supados ngasta pusaka ketiga inggih menika pustaka jimat Kalimasada payung tunggul naga lan tumbak Karawelang. Merga niku sing badhe dingge srana Kyai Semar nggone bakal mbangun kayangan. Nanging teng mriku jebul wonten rawuhipun Sinuwun Mandura nggih Sinuwun Baladewa. Petruk, kok Prabu Mandura rawuh ning Ngamarta, mbok menawa makili aku merga sawetara aku ora rawuh ning Ngamarta. Lah nggih mbok menawi ngaten. Neng gumun kula, Pak. Sajae Sinuwun Mandura kok mboten sarujuk nek Bapak badhe mbangun kayangan nganti niki wau kula dadi sulaya rembag padu gedhen kalih Sinuwun Mandura. Lah terus dadi gelut ning mboten nginten jebul Prabu Baladewa niku mung gadungan utawi palsu, Pak. Palsu piye? Palsu piye Petruk? Niki wau kepeksa Ndara Werkudara sing ngajar Sinuwun Mandura. Nggih pokoke palsu ngaten mboten asli. Nah terus Badar Jaramaya. Nah niki mangke Ndara-ndara Pandhawa terus ajeng rawuh mriki kok. Ning bab Jaramaya niki wau pripun, Pak? Nyat langening ngalanggiwan aklar pantamoncar tenang surem sorote tan padang kasoran pacaring purnaming gegono dasare mangsa katiga pancen sing jenenge duwe gegayuhan utama iki godane werna-werna. Lah kok dadi ana-ana wae perjineman Jaramaya kok membo dadi Sinuwun Mandura iki mesti sing kongkon Durga. Lan Durga sing kongkon mesti Bathara Guru. Lah kok dadi aku arep duwe gawe arep bangun kayangan wae guru kok sajake ora seneng, guru ora trima. Sinuwun Kresna, Kakang Semar piye pun? Sawetara kula titip Karang Kadempel nggih kula tak munggane kayangan. Bathara Guru tak labrake karepe piye? Tole Gareng Petruk Bagong ayo melu munggah ning kayangan.
Pripun to, Pak? Kok sajake Bapak nesu ning do dijak niki niku pripun? Heeh, nggih Pak, sajake Bapak duka tenan niki. Weh lah. Arep dijak nang ndi iki, Pak? Kok ora nggawa sangu barang? Kowe kabeh ayo do tak jak munggah ning kayangan. Aku kok ora trima karo Bathara Guru ki karepe kepiye? Tak labrake. Kowe do ngewang ngono bapakmu ayo munggah ning kayangan. Weh lah. Kayangan ki nggone dhuwur. Lah iya to. Terus carane mabur piye, Hara? Kowe iki anak Semar ra iso mabur ki aja ngaku anak Semar. Jalan ngene iki. Kon mebur kepiye tak tekon. Ayo ngopo to ngopo ngono, Gong. Kita dhewe iki apa jenenge? Dadi ketularan sing rebab aku ngene iki. Mergo mumet ki lho aku ki. Lek kon mebur kepiye jalek kaya ngene iki? Lah kuwi mau. Aku kebulan ngoyo ya, Tru. Mangko, Kang, mangko sik. Sing penting mebur sik. Kowe sangu balon ora? Balon apa? Aku nggawa balon sing liyane. Nek balon sing biasa ora nggawa aku. Golek apa ngono, Gong? Pesawat-pesawat apa nyewa helikopter? Apa ya wis ana yah mene iki isih ana. Golek tiket Ora ana. Sik. Golek tak mulai golek petel sik, Gong, aku, Gong. Petel. Aku nek ora golek pusaka barang iki ra dadi ngene iki. Padake cah bodho. Set ngene iki to. Ndodok. Rada mlaku mundur ngancang-ancang sik. Set. Waduh, petelku ilang e. Piye, Tru? Petelku ilang. Aku ya ora entuk pusaka ki. Apa nyewa sapa ya? Apa nyewa Ndara Gatotkaca wae. Kayak mengko ade bonceng. Apa nyilih pusakane nganu ki lho, Ndara Gatotkaca. Apa jenenge? Sing kutang-kutang kuwi lho. Saru kreng. Jenenge can kuwi kok. Bagong nanti Bagong. Mulancen celeng iki. Wah, Bagong kok ampuh tenan to, Kak. Ora nyilake sarung ngene iki digarkingi wonengen. Ngene iki apa radi? Lek kena angin saya terus saya mumbul lah. To kena angin iki kena angin. Alah. Oh, lah iya apik doan iki. Apik apa nek ngono kuwi? Apik apa nek ngono kuwi? Ora ngajar iki. Golek mercon wae. Mercon sosdor ki apa? Jenenge ngene iki Roman Candle. Sosdor ora update men. Waduh, mencolot tenan nih. Kok aku mah koyo dolanan wayang to iki? Wah, jan. Aku dolanan apa? Bagong kurang ajar. Ya sorry Pak Temangsang kok.
Ra sengaja ngene iki. Ayo dinteni kowe kakang-kakangmu dinteni. Oh, dinteni, Pak. dewa-dewa ngene iki. Wis pokoke santai wae, Kang. Padha telu musuh telu kok imbang iki. Aku engko musuh Bathara Indra kuwi sing padha dedeke terus gagahe ya padha karo aku. Lah aku tak musuh Bathara Penyalian sing padha cilike. Engko lah Bagong, aku ora masalah musuh karo dewa kae sapa jenenge Yamadipati kae. Tukang jabuti nyawane aku mono tukang jabuti wulu. Dadi ora wedi aku nek karo kaya ngono kuwi. Iki Punakawan teko ing kayangan ing atase mung titah. Nanging lha kok padha ninggal tata krama malah padha ngadeg jajar. Anggepe apa nyaluk kon jabut ya nyawane iki. Ora usah wedi, Truk, ora usah wedi. Ora, aku ora wedi kok. Anggepe apa karo dewa kok tanpa tata krama wis ben. Ya wis ben tanpa tata krama ya wis ben. Ora perlu dadak ngajeni karo dewa. Anggepe apa bapak ki Semar duwe gegayaan utama kok Bathara Guru ora trima, bapakku arep diancam. Anak-anake sing ora trima reng wis ora usah dadak kesuwen. Rasa nganggo tantang-tantangan gek gelut wae. Wah, iya kudu gelot ditekati pokoke. Ayo, Gong. Sapa jenengku? Ayo gek do gelut. Ayo Gong gelut. Ayo gelut. Wae ditenono awur-awuran aku. Ayo, awas, ora apa-apa. Ayo, rene meneh. Loh, wih lah. Ayo, pacar ini Petruk. Rampuh tenan kuwi Bagong. Apa kowe? Padahal aku wedi wae karo kowe iki. Jabut nyamu, jabutan.
Oh, piye maget jabut dhewe. Wah, dewa kok pekok iki yo iki. Malah copo dhewe. Oh, alah. Nak balik kene. Waduh, lah iki angel iki. Ayo wani jabut aku meneh ora? Wah, ora wani jabut kowe tendang wae. Lah ngono to. Ayo ngantemo. Oh, lah ra ngono nek Petruk karo Gareng kae nek glodong enceng sirah. Truk, reng tak omongi nek. Tak kandhani ya. Piye? Kowe ngantem dewa ora iso to? Ora e. Kaya kaceh sekilan kae lho, Gong. Ha ya kowe kleru nek kowe ngiseng nggon sirah ora iso. Ora bakal tumomo. Ah terus kon nginceng nggon ngendi, Gong? Nggon ngisor. Kon ngisor iki nggon Nggon kono kuwi lah pokoke ora perlu tak jelaske. wah lah mati tenan kae. Candak. Yet. Roto kon ngerti. Akhire Candak meneh. syukur kowe arep ngopo? Ya. Waduh, kecantol. Wis, saiki piye karepmu Guru? Piye sirmu arep ngajak apa? Semar sing kaya kowe. Nah, bagus kowe. Saiki wani nranyak karo aku wis. Coba saiki gagasen aku ki kurang rekoso piye? Aku ki kurang nrimo piye to? Gagasen aku kurang nrimo piye karo kowe padha-padha putrane Pukulun Bathara Tunggal. Neng kok aku ki ngerti yen Rama Pukulun kae mendhiunge katresnan karo kowe. Nyatane kowe sing didadekke ratu-ratune dewa. Neng aku ora apa-apa. Monggo aku ngomongi darah. Witaradya ngomong para satriya Pandhawa kowe semarem banget aku. Sing do tak mong padha nggugu padha manutke marem kowe ora jamak. Lah kok dadi kowe sing duwe panguwasa linggana dampar kadewatan, kesel dipijeti, sumuk dikipasi luwe didulang. Neng kok isih munasika karo aku. Wis saiki sirmu kepiye Jajali? Karepmu kepiye? Selagi kowe durung mati, Bathara Guru ora bakal tentrem rasane. Lho kowe lho nek kowe ki ngajapatiku terus dosaku ki apa? Dosaku apa?
kowe ngiring menungso supaya nyembah marang pangeran. Lho, pancen sing disembah ki pangeran Gusti ingkang Maha Agung, Gusti ingkang nyipta jagat saisine. Ora kudune aku sing disembah. Jane iki waduh kok dadi mingerke blatmu kowe. Lah kok dadi kowe ngaku sing maha kawasa, banjur dasarmu apa? Monggo Gusti Kang Maha Kawasa kuwi tanpa kinaya ngapa adoh, tanpa wangenan cedhak, tanpa senggolan. Ayo kowe nek ora kena tak elingke saiki kepiye karepmu? Kowe kudu mati saka aku. Well ayo tak ladeni. Ayo sambat modar ayo. Guru Guru, ulun kepeksa nyandet marang kita ya amarga Bathara Wenang ora bakal wantiya karo sapa wae lan coba saiki gagasen nggonmu ora leren ngreka daya kepengin mateni kemarang Ismaya kuwi nganggo tetimbangan sing kepiye Eyang Ulun krana rumaos sakit raos sing manah kula selaginipun Semar tetep gesang kula mboten badhe tentrem. Guru, nek kowe yen kowe rumasa keganggu batinmu apa Semar ya tau ganggu marang kita? Guru, inggih. Krana Semar anggenipun ngiring para umat tumuju dhateng ingkang gelar jagat, njalari para manungsa sami nglewar anggenipun nyembah dhateng Bathara Guru. Inggih kula menika Eyang. Oh, jeneng kita ki ngaku sing maha kawasa. Ya ngono piye? Pangangkah kula panjenipun mekaten Ulun. Menceng saka wewaton ki ya kaya ngono kuwi. Kaduk wani kurang duga, tandang kurang tanduk, candak kurang cunduk ki ya kaya kowe kuwi Guru. Sedeng ulun pribadi wae yen to ana titah ingkang dewak-dewake marang ulun, tartemtu bakal ulun candhet merga sifate mung kapinujon. Apa tok kira Sang Hyang Wenang ramamu Sang Hyang Tunggal lan kowe Sang Hyang Guru besok ora ana pengadilan saka Gusti Kang Maha Suci. Guru, yaktine jagat ora ana panguwasa tunggal kejaba mung panguwasaning Zat kang murah ing zat yaiku Gusti Kang Maha Agung, Gusti Kang Maha Kuwasa. Bathara Guru, lekas kita iku luput gedhe, mula dimen duwe rasa tepa slira, dimen duwe rasa reksa rineksa mulat sarira hang rasa wani, ura ing diri rasa rumangsa ngrumangsani nirjalma ngilokaca. Apa prayogane saiki lelakone diwalik, dimen kita bisa ngrasake kaya ngapa rekasane dadi Semar pinangka dadi pamong. Guru saiki dadi Semar lan Semar saiki supaya dadi ratu-ratu ning dewa lungguh mapan ing kayangan. Aduh, mboten ulun. Eyang Ulun, kula sampun ngrumaosi lepat nyuwun gonging samudra pangaksami Eyang Ulun. Lodroyo kok rasain saiki. Kula mulai nggih sampun boten kirang-kirang anggen kula ngemutaken dhateng
Budi Kalimputin Adi Guru menika wis pun boten kirang-kurang kula ngimutaken. Nanging mangunipun Adi Guru pun kenging pengaruhipun Betari Durga. Angger wis ketekan Durga ki mesti dadi bubrah. Kakang Semar lepatipun ingkang rayi nyuwun pangapunten. Ya wis ora dadi ngopo. Neng aja dibaleni meneh. Aja dibaleni meneh. Guru Narada, kita bali dhisik menyang Suralaya. Kabeh lelakonan iki pancen kanggo ngelingake lamun darbe panguwasa iku banjur aja sewenang-wenang, aja banjur anggunggung diri. Panguwasa kuwi ora kanggo nguasani nanging kanggo ngayomi. Mula Semar jumbo kelawan jenengmu yaiku Semar. Semar tegese wis datan kesamaran saliring kahanan ingkang gumelar lan ingkang durung gumelar. Uga aran Jurudyah Punta Prasanta tegese pamonging para satriya kang anggayuh kautaman. Uga nganggo jeneng Janggan Sumara Santo dadi guruning kabeh wong kang gegulang tapa brata sabar lila legawa wong boga sampir janma kang wis kalis marang panggoda pangrencana wis datan kanggo marang kanikmataning donya anane mung sarwa merdika lair lan batine boga jati juru ladi lan setya tuhu ing sesanggeman lan kita Semar wis manunggal kelawan Sang Hyang Ismaya. Dene Ismaya tegese minangka pepenget dumadining Si Ismaya do ing muni saka ismuning cahya weninging gesang lan gandeng Semar nggone nindakake darmaning pamong awit dasar wibawa sentosa wicaksana lan prasaja. Mula ulun bakal paring kanugrahan ya kuwi wahyu pamong sejati lan uga wahyu katentreman tanpa nono Semar. Ngun kulon dene kula malah diparingi kanugrahan nggih menika wahyu pamong sejati lan wahyu katentreman. Dadi lakone iki saged dingge wahyu katrem-treman saged kangge lakon wahyu katrem-treman. Iya Semar. Kabeh yo merga saka gedene lelabuhanmu senadyan Semar iku amung derajate ngaceplik nanging menang sinebut Sang Pamong Agung sinuyudan dening para kawula turta cinaket dening Sinaranata lan awit saka pangaribawa Sang Pamong Agung nganti kena binasake weksaka gigire murup mun-bunane datan kena pinidak wayangane Semar jeneng kita iku persasat dewa pengawak menungso kang umur dewa uga sinebat pusaka bisa kandha jimat kang bisa ngucap inggih pisan maling ngaturaken sembah nuwun ngaturaken matur sembah nuwun iya Semar tetepa dadi Pamong Agung sakti sapa ingkang cecaketan kelawan Kyai Semar kinodrat kang lali dadi lingkang luput dadi bener lan ulun uga mengestoni nggon kita bakal mbangun kayangan sakti bakal kasembadan inggih nyuwun pangestu pukulun lungsen ulun babakali rahayu Semar.
Sinuwun punten Ndara kula Pandhawa. Nyuwun mangapunten yen kula anggenipun ngaturi namung lumantar Petruk. Lan kula kinten Petruk nggih pun matur. Munggo bab gegawane Semar mula niki panjenengan taturi rawuh lan supaya mundi jimat Kalimasada niki kejaba kangge sarana bangun kayangan anging kula mung ajeng ngelingke yen jimat Kalimasada niku pancen dadi simboling negari Ngamarta. Lareh ning jimat Kalimasada niku dadi paugraning negari, mula ampun namung diapalke tok ning ya dihayati lan diamalke, ditindakake kanthi saestu. Niku nggih sinuwun. Iya ya Kakang, malah puntos kadang ingkang nyuwun naksama. Lan malah punta cumadung dawuh Kakang. Iya, wah. Semar, aku uga nyadung dawuh pangandikamu. Aku uga cumadung dawuh Kakang Semar. Inggih. Kyai Prabu nyuwun pangapunten yen sawetawis kula mboten prapta ing negari Ngamarta. Krana inggih ngrumiyini lampah bebantu dhateng Kakang Semar menika. Inggih boten dados menapa koko Prabu. Malah kula ingkang nyuwun pangapunten Kakang Semar. Mumpung padha lenggah lan para kawula uga padha makumpul mara gage paring ana dawuh. Nggih. Pancen niat kula ngempalaken para kawula lan para warga agung negari Ngamarta niki ancas lan niat kula namung badhe ngelingake bab paugraning negari supados para kawula niku enget dhateng dasaring praja. Eling kalian paugraning negara ingkang kapirang dados gangsal inggih menika setunggal bab panembah, loro bab rasa kamanungsan, telu manunggaling bangsa, papat kawicaksanan, lima adil warata. Lah pramila yen sedaya menika sampun ditindakaken kanthi saestu tetep ngamalaken dhateng angger-angger gegebengan kang dadi dasaring negara tetep urip sing ngugeming sesanti bineka tunggal ika. Negara bakale kuat sentosa ayem tata titi tentrem gemah ripah loh jinawi kerta tata lan raharja sinuwun. Aku ngaturke gunging manuwun kabeh pitutur luhur lan pangandikane Kyai Semar bakal tak estokke. Kakang Semar, nadyan Kresna uga ngaturake panuwun kabeh dawuh pitutur luhur saka Kakang Semar muga bisa ndayani murakapi sagung bebrayan temah babar kanugrahan. Nggih, kula namung saderma ngemutaken sinuwun. Matur rasanipun Bapak. Petruk piye? Wonten jawe enten ratu kembar. Sumbar-sumbar yen to apa jenenge? Nek arep boyong kakekne Semar arep dadeke tumbal ning negarane Werkudara Janaka aja meneng wae. Alah barang tekan Karangka Dempel dipethuke satriya gagah gedhe sawa Werkudara. Wis sapa? Aku Prabu Jayasudarga Di Semar. Tak rangkete tak dadeke tumbal Tukak Tamparana.
Ayo. Wah, mudar kowe. Mudar kowe. Wah, mudar kowe. Padake Semar ora iso gelut. Wenyan. Waduh. Malik, oh Malik. Waduh. Lah kok dadi jebul Kakang Togok Cadugara karo Mbilung. Oh, Jumur. Iya. Ngopo kok dadak malih Ratu Kembar ngono ya, Mar? Aku ki jane mari karo kowe. Mergo aku ki saben-saben mau ngetutke Ratu Sabrang sing ambege angkara. Kek kowe kawit biyen dadi pamonging para satriya luhur. Padha-padha punakawan mbok saiki ayo ijolan wae. Semar ngetutke Ratu Sabrang, aku ngetutke momong para satriya. Aku ya mung melu-melu Kang Togok. Aku mung melu-melu lho iki. Ngene ya Kakangku Togok. Aduh. Togok kabeh mono biyen ya rak wis didapuk karo pukulun Padhanang lan Rama pukulun Sanghyang Tunggal to. Tejamaya ya Kakang Togok kon ngetutke Ratu Sabrang. Semaya ya Semar iki dadi pamonging para satriya. Dene Manikmaya ya Pethuk Bathara Guru kae dadi ratu-ratu ning dewa ning kayangan. Aku karo kowe senadyan wujude elek kaya ngene ya kudu trima. Ning bakune ngelingake sing padha lali, ngudhunke sing padha tumindak angkara murka ben jagat iki tentrem. Lan sing baku senadyan kowe melu to ngetutke para Ratu Sabrang sing ambege padha angkara murka, watune Kakang Togok ora melu tumindak ala rak wis to. Sing baku mung tansah ngelingke. Lah piye? Saiki jolan wae apa kepiye? Kowe nyemar aku nogok. Ning mengko nek nampa dukane pukulun Padhawenang, aku ora melu tanggung jawab. Oh ya wis tak bali wae, ayo bali.
dayan iki lampane pun paripurna. Mila ya kanthi purnaning lelampahan Semar bangun kayangan iki saged dados sarana tumurun kanugrahan saged dayani lan murakapi kangge sederek-sederek warga ingkang sami lenggah wonten ing desa Kebon Agung mriki mugi tansah sami binerkahan Gusti cinaketing kanugrahan sami manggih rahayu wilujeng rancak lancar anggenipun sami makarya ayem tata titi tentrem rahayu ndara